Ayo dolanan. Ayo. Dolanan ning ndi? Ning kene. Kowe kira nek karo Ayo sapa? dolanan ayo. Jane piye jane? Ayo. Kowe kira nek karo sapa? Dewe. Kok iso rene dhewe ucul kowe ya. Nik. Apa to? Iki lho cancul iki lho. Lah aku dolanan karo sapa kuwi? Mbok. Iya sih. No, gak boleh. Enggak oleh ngono. Ligo sik. Ya. Yo. Sik tak jebol. Melok aku ya. Melok aku ya. Iki kejutan karo. Kejutan, heeh. Wis gini kacamatane. Nah ngono. Iki itu ditutup ya. Jan spesial tenan. Loro. Iya, ayo ya wis ayo. Iya dijak nanti iki Iya, aku. iya, iki spesial banget lho. Aku iki meneng lho. Meneng. Heeh, ya Pak ya. Ya saya buka ya. Iya. Buka. Ojo. No, enggak boleh. No, enggak boleh. Enggak boleh pokoknya. No, spesial iki no. Iya. Ini Wah, ini kejutane. iya, spesial banget. Spesial ya? Ya, gini wae kowe ya. Menang tenan kowe ra. Tenang kowe. No, jangan nakal no, diem. Enggak boleh nakal ya. Ya. Cantik. Ya wis kowe ning kene. Heeh. Dihitung peng 5, buka ya. Wis. Iya. Ya wis yuk. Ya. 1 2 3 4 5. Dibuka.